Tak teko kene iki. Wis atos. Apa sama? Lho, iki wis lemah waras lho. Lah yo kurang gawe apa sama no? Ini suasana jalan mulus ya di sebelah utara Dusun Hulu Sigi, Kelurahan Sumberjo, Kecamatan Margomulyo, Kabupaten Bojonegoro. Menuju ke arah utara yaitu menuju ke jalur Pleret di wilayah Bahonan, teman-teman. Jalannya sudah mulus ya, sudah mulus. Ini ada pelebaran sedikit di tikungan Gunung Sigit. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat YouTube dimanapun Anda berada, salam sehat dan sejahtera selalu ya. Kembali hadir dengan keunggulan dan informasi buat teman-teman Dino dimanapun Anda berada. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat, diberikan kesehatan, keselamatan dan juga rezeki yang barokah berlimpah. Oke, dalam perjalanan ini kita menuju ke wilayah daerah Pleret ya, Dusun Pleret di seputar Bahonan. Kita mau jalan-jalan di hutan dan di perkebunan jagung milik warga. Terima kasih yang masih support sampai saat ini, dan mudah-mudahan saja video-video ini dapat menghibur kalian semua yang masih membutuhkan hiburan dan informasi ya teman-teman. Tentunya informasi seputar Bojonegoro ya teman-teman. Walaupun kita di pinggiran perbatasan, hampir di perbatasan Ngawi ya teman-teman, kita ini masih termasuk wilayah Bojonegoro, yaitu Bojonegoro Kulon atau Bojonegoro Barat. Bisa juga dibilang Bojonegoro bagian kidul atau selatan, yaitu perbatasan Ngawi. Dan perjalanan ini menuju ke desa Dusun Barat ya, Dusun Barat, Desa Meduli, Kecamatan Margomulyo, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur, Indonesia. Oke teman-teman, selamat menonton, selamat menikmati perjalanan ini. Semoga kalian semua terhibur. Udah aku terah seneng ya motornya buat kentangan gini. Yang ngono ya prosesnya ditakuri. Panasnya kayak padang bulan iki. Yang ngono ya prosesnya ditakuri.
Panasnya kayak padang bulan iki. Ojo makan. Terus larian ya. Wes kemutuk kabeh ke melepekan. Kono emang ya sana gubuke lek. Wis sana gubuke kono iki. Gubuk awakmu malah ora tau gawe iki. Aduh enak gubuke ayo nyamplung ya. Kayak ngene lek. Kayak ngene lek san kulon kae. Kasida ke mengarep nangking. Iya kok ya marai dicegati kok. Padha mati kidul kene iki lho. Ngene sapa kuwi? Kidule sampean ya? Ora tukul kan aku. Ora tukul tunggal tani iki lho. Telake kandelen piye ya? Jemen iki. Telake guru-guru kuwi. Kowaan. Lagi nang gua. Kowaan lho. Ini entek teko kene iki. Teko kene. Nggih. Ngubengi sampean iki berarti? Nggih. Oh. Apa iki teko kuwi ne urung bebetan barang. Wombo Saksi-saksine jagung ora entuk udang ngicer kalau do sak bare aku kalau. Perang letang dino. Bareng to? Sampai tangkono ruti ciri ne ben. Nduk anu kae pas bupati. Lah iya kae anu kae aku baru cer konggonamu kan 12 rene ya. Kayak cer ning kono jan. Aku mandek ning kono kata sowi. Nanggonku pendekar sakti iki joten nritis iki ya. Resik ya apa nih? Resik kene tukulan ya. Kotal pas cer besarane kotal tanah. Karang aku pengaruh ya ketel kuwi kok asline kok. Angge dibat bloko. Mulane aku mbatenku ya mbuh sak mbuh-mbuh ki tak takuri larahane perkara niki ya. Garing ngono gak karsa ya padha yo. Ganggu yo ya. Wah, teles-teles iki ya. Enak delok beli Bahira. Kuwi. Wes ra ora. Masalah. Enak beli tok. Seri tinggone. Kan di sana iwake ae. Dikek uang paling. Ora. Mula unggahan ngene. Kalah jenengan. Budeng. Buleng. Kok yo ngerti nek kono gak gelem sat ya iwake bareng kok yo milih ngono. Penunggu dina. Iya. Ben ae penunggu sumber. Beli Mbah Hiro. Dhisik pulo lare kuwi alase kau gede-gede. Kayune. Heeh. Aku tidak tunggu maratuane aku sih hubungi niku kuwi. Malam. Yang dhuwur nek turu. Wes makan Mas. Wis Wes cawer. bar ke godhok kowe ana jupuk. Sapa? Jagung bareng. Wah, lali mau apa? Ndek nang 57 ngene sapa ya? Lek ji ya, yang jeri 57. Kene Pak De. Ora. Oh, iya nek Pak De. Oh, Kene Pak De. akeh ya kacek. Peng lho. Kuning pulaan. Wes diumap-umapna iki sapa sing pesen ki, Mang? Wis mbleguduk lho. Aku yo bar ngopi lho, Mbak. Sing urung-urung lho. Nah, ini teman-teman. Ini jagung kurang lebih mau 20 hari ya. Ini baru dipupuk ini, tapi nggak ada turun hujan nih. Akibatnya kurang air. Seperti ini teman-teman. Kondisinya panas ya umum, jangan panas.
Ini namanya Riwono. Ini kalau injek limpet kaki ya bisa hancur kakinya. Kekurangan air teman-teman di sini. Ini kering sudah. Lah ini sudah kering, baru nanam jagung. Ada sarang bajing teman-teman. Ini di pohon ingas. Pohon ingas ini getahnya bahaya. Jika kena badan kita ini bisa melepuh. Di tanamannya seperti ini, ingas ini. Nah, daunnya seperti ini teman-teman. Ini tanaman ingas ini kalau getahnya kena badan kita ini bisa melepuh-lempuh ini. Daunnya seperti sepintas kayak daun mangga ini teman-teman. Ini merupakan tanaman liar di tumbuhan liar di hutan ya teman-teman. Nah, pohonnya mirip pohon mangga. Ini yang sering petualangan di hutan pasti tahu ini pohon ini. Panas ya orang. Buset, aduh, panasnya kayak, aduh. Panas sekali. Teman-teman lagi pada istirahat nih, lagi bikin kopi di bawah pohon apa itu namanya, pohon ploso, daun ploso. Oke, buat teman-teman dimanapun anda berada ya, yang kebetulan video ini lewat di beranda YouTube kalian, tolong dukungannya dengan cara like, share, komen, dan juga subscribe teman-teman ya. Terima kasih saya ucapkan yang masih support sampai saat ini ya. Suasana panas tapi indah sekali. Gak ngalor. Malah yang nyopen bahan wong rao. Lui ning melajar yo melok, Mak. Yo, aku digekno yo ya. Aduh. Lah piye to? Aku gas jane wis pesen gak sah. Ya wis nano, nasti gawe tak ombe lah. Wong edan kon ngombe wedang ya gelem. Dadi sik kenane wong edan. Oh, sapa kae? Dengi, Pro? Enggak batok wonge. Jirine Jawa. Tapi ya mbuh tenane iki juga roh, cuma kan isune wong kan pas kuwi kaya dikokrok ya. Kok cara mono sik ndelok fotone kae lho kuwi. Jan seger tenan, awan-awan asar wit ploso ngombene kopi kotok. Aduh. Metular kene aku. Enggak, enggak. Dia ngelinteng kaya rokok wae gue. Kan nyelak aku ora dino. Ngono. Mantare sik nomah anu lho ngono jere malan. Aja atus barang itu. Atus sama. Oh, malah jatis tak. Aku kayak namanya wis ngombe wedang, iki tak pengen jenenge malah kene. Jan rambi duga tenan. Aku lho ndingi ngabuk iki. Wonge ora mulai lho jagonge wis nglinteng. Diapi nang nglinteng ya Allah. Aduh, wis dadi rokok lho aku. Jagonge saiki iso udut barang.
Apa? Suka tak? Muka ijer, ngokong ijer. Ini mayasin ke yo nggak? Cian suasana kaya nyala sekali mantan ke Umboro membau nih sauter situasi nih gitu kaya jan sadu panas biaya Kanji gak teh? Kanji gak teh? Kanji terus? Atas sih? Batang ngasuh apa kucing ngono lah? Nah, kok ngono teh yati pendem nih kene. Ya tapi teh yo apik men enak mata kok. Kian apa nih? Suwogrok kok ngisarno jajal. Enak. Bangkai aku bisa gini. Ya masuk ngenekane barang kote resiki parang ngono. Ya yo. Ini wis maksudnya kote resiki ngenekane pinggir-pinggire lha kudu iki kok kene. Sogrok becik kok ngisore. Aku yo mah kon karung-kar. Jeri ora lah. Iki lu wis atos. Atos. Tapi apa lah seremono? Lho, wis atos. Apa seremono? Lho, iki wis lemah waras lho. Ayo kurang gawe apa lah seremono? Lho, iki wis lemah waras iki. Iki lho ora percaya. Lho. Yo. Wis rono wong apa nih? Jen apa-apane kok. Batang kucing kali. Lho, iki wis lemah. Wong atos kok. Ya wong iseng iki. Nak separo ya wis ya. Tapi yang mbah ding lho kok kono kae. Ngrono. Wis iki lho garek nglantrang cilik ngono ngalu buat. Wis lah kae. Sesuk wong sudah lho, Tro. Wong sudah. Sesuk. Kok pira? Niki gak masuk iki. Aduh. Buat apa? Lah garing kaya ngene, ngemono icer jagung. Ngene iki yo termasuk yo sembrono ngene iki. Kaya aku barang iki. Wes nekat icer jagung iki. Pokoke bejo-bejan, ora bejo ya bejan, nek bejan ya bejo ngono ae. Nah udan. Emak ora bolongane. Mergo nyelot cilik nyelot sore iki. Kalau mau mingkup nak sore sih. Kecikan barang linteng. Gecikan lho, saking panasnya 3 banter ya, icir. Gecikan bareng lho sampai ngelinting. Pokoknya nak pengen berkat yo nekat ngono engguran di sini iki. Tapi ya wis kadung icir yo lemahe garing ngene iki ndak. Berkate ya akeh. Iya anggur udan. Bolong kelinting. Kece kaya laran ngombe sik lho, ombene sik gino. Ketoke kemendeng no radiator yo. Datang Rabu ping pira ini sampean umumnya?
Setang rabuk ping pira sampean? Pindo. Pindo ya. Tapi umum ping pindo ya. Tapi ana sing telu kok. Aku sing ndang omah kono ya pilih ping telu, tapi ya sak widik sak kental, jatah sak kental iki mesti tak dedekne ping telu. Iso maksimal lemune nek gel lemon. Arep kembang ngono kae tak abune ya sak put. Penting tepat wayah mangan intine teman-teman. Oke teman, demikian tadi sedikit informasi dapat saya bagikan, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.